Aku, kowe mari kita. Ora. Ah. Mas yo pemenangnya aku ndut, tapi aku pagah gak lali karo kanca. Pagah tak dadi to kowe, ben padha-padha rasane dadi pemenang. Lah duite. Kowe mang wis duwe-duwe pakno to ndut. 2000 pil lho di. Alah, duit ora penting ndut, sing penting piala iki lho. Kena iki kenang-kenangan bahwa kamu pernah juara senajan mung nunut aku. Lah raimu. Wis pokoke iki kok kudu nang warung ketemu luwe. Piye to ki? Wis to manut aku penak-penak. Mereka merdeka. Beh, di. Kowe iki mulai jane nyandi. Baru les dhuwit karo piala golek iso renek iki lho. Lah terus harap napa neh? Urusane awake dhewe kan wis mari. Lah saiki ulun tak beli ning awakmu.